Yen napa mboten? Nggih rata-rata lali nek ku dienten kengeten iki jamaah. Masyaallah, alhamdulillah. Kula jenengan sami sing asale rada abot, rada awel, lha kok nggone bengi kabeh nek aku ora. Akhire rak ketang sithik metu. Nggih napa mboten? Medal niku mungkin ganjarane Bu Sepindah niku dugi ahli kubur kula jenengan sami sing tumare sing nomor kali insyaallah kula jenengan sami bakal ngunduh sing sedekah nggih bakal dikantuk ganjarane nopo Sepindah teng donya tiyang niku nek gelem sedekah Bu dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mana koso malun min sodako baliasdat. Jadi orang-orang bodoh niki sing disedekah no diinfak no kangge perkara sing sae kejaba bodoh niku mesti bakal ditambahi dening Gusti Allah tambah kata orang-orang wong sedekah niku tambah miskin niku boten wonten. Insya Allah tambahkan kata ngoten cuci-cuci wekdal niku Pak teng Pasuruan wonten setunggalipun kiai kula jenengan sami niki nggih boten biasa krungu jenenge Romo Kiai Hamid Pasuruan. Pun nate mireng nggih nate ziarah makame nopo dereng dereng nggih ah mungkin Ijo usaha no berikona ijo yo pernah tak jatuh ijo. Bahamit niku wali. Kurang luwih pitung tahun saya kepengker niku bongso pitung tahun nopo sangang tahun niku enten kejadian aneh. Moro-moro niki enten setunggal jin songko Banjar Negara daerah pelosok beriko niku boleh dalam menjadi hamit. Teng Pasuruan sowan riko dituduhi tiang dalem nih terus kepengen panggil Yai Hamid dikandani Pak Yai Hamid iku bonsen dodangu boten nung nembe tahun wingi piambak ini ku tenggene kulo Yai Hamid niku berjuang teng desone kulo niku selama 3 tahun sing daerah kulo niku teng pucuk gunung teng tengah alas ora kenal agomo diulang alibak kali Yai Hamid ngantos kita dong iso maca Quran sakit maos tahlil terus akhiripun diajari sholat sing asing tengkriku asale boten wonten masjid Yai Hamid damel masjid bahkan dipun dekaten Jumatan sakniki pun enten Jumatan sakbadane 3 tahun Yai Hamid iku pamit terus pesen kali jamaah nek sampai kangen karo aku teko nek Pasuruan yo nek Kebun Sari iku omahku cedak masjid niku nembe setahun wingi boten Pak Yai Hamid iku sedere pun sedoso taun langkung alhamdulillah niku wali Bu teng mriku pun sedo niku jebule teng Bandar Negara pesen enten Yai Hamid berjuang selama 3 tahun niku wali ni Gusti Allah ning Yai Hamid dikantuk makom wali niku boten gampang rekoso songen asli tiang lasem muridnya Pak Lihi Dewi Mbah Maksum lasem hatam saking beriku biaga ini ku langsung berburu teng Pasuruan teng Dene Romo Kiai Ahmad Dusairi terus akhirnya di Pak Mantu singkat cerita Pak Yai Hamid niki garwo untuk anak guru nih anak kiai nih niku biaga boten iso kerjo isane namung mula sing wedok niku yo seneng-seneng mawon Bu wektu manten anyar. Yai Hamid anggere mulang, bar mulang wis mulih, mung mangkat mulang malih. Mboten mawon, delalah wijine wektu mertuane sedo, Yai Ahmad Husaini sedo, Yai Hamid dados rumah kepala rumah tangga biasa. Wijine wektu niku Bu berase enten. Yai Hamid bingung ora iso kerja isane namung mulang. Ya Allah, belalah bar subuh niki pun biabae bar mulang ijek wirida, bar wirida donga nembe mule. Niki sing wedok rupane wis ngempet suwi urip kok duwe bojo ora iso golek. Niki baringan telat juga benar niku kantun setunggal napa setunggal belas. Bu
bojone wis gak kuat ya Hamid mulih iki langsung disarapi pisau dipuwi soi kali bojone meh sampai ini jadi wong lanang ora tanggung jawab wis kadung ngamuk Bu gak tanggung jawab bedino sing mbok cekel ki tak karo tas bae iku lho anak bojomu men mbok pakani tas bae iki bojone niku ngamuk nah terus kalau apa tabula kalau delok dari ngani ku lo beras karek sak gelas lo ngotor ni ku ya Hamid polos ibu dipilih itu menang ke daringan beras ni ku kantun sak gelas karo ya Hamid ni ku bu beras sak gelas ni ku langsung dijubuk karo ya Hamid diwadai gelas terus digawa metu bujone takut lo met sampe ni ku ngebukun di beras ni ku iko lho Bu saake ana tanggane dhewe kono mbok rondo wis ora kuat mangan iki beras pakekne yo Allah kira-kira nek jenengan duwe bojo ngoten niku Bu beras entek arek sak gelas durung sampean masak dikekno wong sampean seneng panganmu ngamuk nggih. Bodoh niki nggih wonten uwamu Bu sing asline ngundang kowe iki sampe niku lho men tak kira kur goblok jebule sampe iki lho gendeng kowe mbok yo mikir beras galek sak gelas iki anak bojomu durung mangan durung masak lah kok malah mbok kena wong lho ten iku Bu ya HP tetep mangkat dikekno wau mbok rondo tuwa sing ora duwe durung mangan pirang-pirang dino matur ngoten mantuk niki HP mu apa buah kok kali bujune lho ngoten iku ya HP tenang mawon bujune ngwaku ditinggal sholat Allahu Akbar tambah umum jenengan ngamuk sing diamuk orang jawab sing jenengan ditinggal sholat tambah ngamuk sak keselingus diuneni ya Hamid Mendel mawon salam bojone sik ngamuk takbir malih sholat malih terus sampai sholat iki setengah jam bojone keselen duwe ngamuk ya Hamid nembe rampung sholat terus ndonga bak ndonga mboten dangu wonten tamu niki nyekeki ya Hamid dabar napa beras niku kata niku sak dongkal wonten kurang luwih niku meh sedasa niki tamu matur niki leres nggih daleme Yai Hamid nggih Pak leres enten napa ngeten Yai Hamid kula mriki niki dicengken bose kula cengken maringi jenengan hadiah berat tulung jenengan terima Yai Hamid jumpanglet lho Pak bose jenengan sinten dari tiang ini pun ya Hamid jenengan boten usah ngertos sinten bose kula sing penting niki beras hadiah jenengan terima diterima kalih ya Hamid ngedalaken setunggal gelas diijoli karo Gusti Allah beras 10 sak niku barokahipun so dato ngoten nggih dados sedekah sing jenengan paring manfaat dhateng sedaya ahli kubur insyaallah nggih manfaat dhateng kula lan panjenengan sami amin Allahumma amin mekaten ingkang saged kula aturaken mugi-mugi wonten manfaat barokah siti dunya lan akhirat amin Allahumma amin sedaya telepatan kekirangan anggen kula matur saking kula nyuwun sampun pangapunten Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ridha wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga lali bu dongo mungkin sekarang ini sudah